Sugijo. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dene Halo, halo. Sopo? Tikano. Ijonya banyak sekali loh. Sarengan keluarga Ageng Sakrila makarya seniaran RA Pro Audio kalipun digital video shooting Esa Multimedia gestu kanthi live streaming katur prawuh pertaminematan wilujeng dalem wilujeng besar wilujeng midhat kanthi mardikaning kayun oh Jogja, Solo, Karanganyar, Jakarta. Sa
Junjat sithik Kene iki amang-amang nyawa lho. sayane pesawat liwate ping 3 ya.